Mas Akbar. Apa? Jan-jane aku arep kepiye-piye. Aku jane upama mbok pek wae piye. Nah, Kowe arep tak pek dadi apa? Aku dadi peturonmu ya gelem. Peturon. Peturon kok kaya ngono. Mas Akbar. Kalau bagus ra jamak-jamak. Tak ampung Siti gelem ora. Gila nih. Siti wae yo, Siti wae. Mas Akbar.